Lah sing siji iki Cak Ning sakmarine riyo gak malah tambah apik malah tambah bejat. Salah siji wong lanang nduk Surabaya bengep kabeh sawise dipongori masa sakmari kepek tangan nyolong Bronvite weke mbok ndewor. Lah mayake pas nglakoni aksine pelaku ngejak bojone sing kape melok diantemi warga. Komplotan nih, komplotan. Wis, masa anu melo. Ayo melo. Melo, komplotan iki. Cak Ning koyo ngene iki prejengane Zainal, 29 tahun pas diamano sakwise dipongeri warga nduk dalan Medokan Semampir, Kecamatan Sukolilo, Surabaya. Nang kondisi awake bengep ambek gak nganggo klambi, wong lanang anak sito iki dislametno polisi sing teko langsung ngamano nang jero montor polisi. Petugas yang ngamano Anissa, 30 tahun bojone pelaku teko tengah-tengah warga sing wis kadung mangkel. Dibedek Zainal ngejak bojoe pas nyolong Bronvite korban. Pasangan sak bojo iki dikepung warga sakwise kepek tangan nyolong Bronvite mbok dewor warga Medokan Semampir. Malah, Rara sing duwe Bronvite sempet nglakokno upaya ngroyok Bronvite maneh ambek bengok-bengok maling sampai keseret pirang-pirang meter. Mari ngono malinge tibun losor sakmare disawat tong sampah barek warga. Sauntara iku, Kompol Imade Patera Negara Kapolsek Sukolilo ngomong, akibat dipongeri warga, pelaku kepeksa diplayakno nang IGD Rumah Sakit Haji Surabaya gawe diramut medis. Sauntara iku, bojo pelaku cek diperiksa nang Mapolsek Sukolilo Surabaya. Nanda Andrianta, JTV.